kalian mama tuan rumah Mamai Amit karo Nok Sukria Gede. Dari Mamane Eko, Mang Eko yang lagi kesepian minta lagunya Kepalang Debu. Mimi Wahyu. Ayo Mamai Amit, Uga Kang Tohir, Nok Sukria, Mamai Sukria. Uga singanan ning Korea Gede, Mamai Wawan, Karmini Wawan. Mungkin uang lagi kedanan, nyawa ngepoto, cengar-cengir deweka. Pandeng Mamai Amit, bagi sawang-sawang Mamai Amit. Semajane ireng Nok Sukria, ulane seneng. Ayo pada sawer. Apa sih Mas Dasito sing gawe kedanan? Mas Dasito ula abot demen sampeyan. Apa kumise Mas Dasito manis mesemi Mamai Wawan Mimi Wawan. Senajane ireng Mamai Sukria kulane demen. Mamai Sukria keluargane Sukria, Mamai Amit karo Mimi Amit. Uga Mamai Uli, Mamai Nena. Mamai Ratini disambung sawerane Mamai Ratini. Sawer. Mas Dasito disambung. Mas Dasito, Kang Tohir. Uga Mama Tarsono. Mas Dasito. Mas Dasito. Mas Dasito. Mamai Amit karo Kajung Amit. Mendiparane yen kakang lunga tulung kula digawa. Arep sedina arep seminggu kulane melu. Mas Tilam sing duwe soti Jang Nurjono Nok Warji. Mas Tilam klambine ireng, celanane ireng, bentinge ulah pucuk. Mangane bareng turune bareng, kawine mengko besok. Kaya Mas Dasito sambung. Makinin uang lagi kedanan Mas Dasito, Mas Dasito kula abot demen Mas Dasito. Apa komisi manis meseme senajane ireng Dukang Tohir kulane demen. Mamai Sukria karo Nok Sukria sing paling prigel. Mamai Amit uga Mas Tilam sing duwe soti. Uga Jang Nurjono Nok Warji. Kang Tohir bos rokok. Uga dari bos Korea Kang Suwanto sing duwe restoran. Ayo Mamai Amit karo Mimi Amit. Mamai Wawan karo Mimine Wawan. Mendiparane yen kakang lunga tulung kula digawa. Arep sedina arep seminggu kulane melu. Sawerane Mas Dasito. Mas Dasito
Mas Dasito wong lagi kedanan nyawang foto cengar cengir dewekan teke pandeng Mas Dasito teke sawang